sampun siap dereng pasinaon basa Jawa? Sampun. Monggo salah setunggal mimpin ndedonga rumiyin. Ing papan palenggahan siaga manang tujujo kawiwitan. Cekak. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Dos pundi pawartosipun? Wonten sing boten lebet dinten menika? Sinten sing boten lebet? Ing pasinaon basa Jawa dinten menika awake dhewe bakal sinau ngenani aksara Jawa. Nanging fokuse ngenani aksara rekan. Menika wonten kade kaliyan indikator pencapaian. Oke, para siswa saged menganalisis kata yang menggunakan aksara rekan lajeng menulis kalimat yang menggunakan aksara rekan. Wonten ancas pasinaon. Menika ugi wonten kalih aksara Jawa ing jaman saiki iki arep banget digunakake lan ora digunakake saben dina. Dinten-dinten fungsine kangge napa? Asmane sinten? Terbina Oh nggih, monggo. kangge nambah kaprigelan nyerat aksara Jawa lan saking kaprigelan dipun ginakaken kangge mbika usaha souvenir ingkang ginakaken aksara Jawa. Leres saged terus fungsinipun awake dhewe sinau ngenani aksara Jawa salah satunggalé saged nambah wawasan lan kaprigelan ngenani tata panyeratan aksara Jawa. Sanesipun saking kaprigelan menika saged dipun ginakaken kangge buka peluang usaha. Menawa besok nalika kuliah duwe samben buka usaha sablon utawa souvenir ingkang ginakaken panyeratan utawa ana tulisane aksara Jawa. Tata panyeratan aksara Jawa. Sing kemutan to. Aksara rekan menika cacahipun wonten pinten? Wayane semangat awake dhewe es breaking dhisik. Semandang. Mantap. 11 di kelas tunggal. Saya. Aksara Jawa. Gampang. Dibuka dhisik di Telegram. Wonten mriko sampun Pak Fuad share link pretest. Ya, saiki pengen ngerti kabeh menggunakan aksara Jawa. Coba link pretest lan dipun garap. Wonten mriki sampun saged dipun winari karangan angsal tidak. Nah, menika nedahaken para siswa sejatosipun nggih sampun mangertos mengenani tata panyeratan aksara rekan. Nanging tasih saperangan kirang mantep anjenipun mangertosi tata panyeratan utawi malah dereng hafal mengenani aksara rekan. Mangke saged dipun dadosi wonten ing pungkasaning pasinaon wonten ing post-test. Sinambi nyemak andharan lakuane ajeng menika. Para siswa ugi saged nyemak bahan ajar. Bahan ajaripun ugi sampun wonten link menika. Lan ugi sampun Pak Fajar wonten ing grup Telegram. Menika wonten materi faktual. Wonten gambar napa mawon iki? Kaos kalian? Cincin ini basa Jawa. Ya, menika gayut kalian ginanipun utawa fungsine awake dhewe sinau mengenai aksara Jawa. Menika dipun waos napa? Fitra. Wujudipun aksara rekan kalian pasanganipun. Cacahipun wonten pinten? Datosipun aksara rekan menika boten wonten ing aksara carakan utawa aksara kendel. Aksara carakan ki apa to? Wana caraka, Bata Samono, Pada Jayanya kalian Monggo. Kula jenenge aksara rekaan utawa aksara sing digawe-gawe. Sinten ingkang saged maringi pamanggih apa to titikane aksara rekan? Wonten cecek cacahipun 3 ingkang dipunserat wonten nginggil. Ingkang dipun andharaken Anis mau sampun leres. Dados wonten cecek ingkang dipun serat wonten ing sanginggiling aksara. Sakniki ngenani ginanipun aksara rekan. Sinten sing saged mangsuli? Kangge nyerat tembung ingkang asalipun saking basa waca. Oke, lajeng saiki tuladhane panyeratan aksara rekan ingkang saged maringi tuladha sinten? Nggih. Tuladhanipun wonten buka, kajel goib, Nggih. lan falsafah. Nggih.
leres sangat. Lah sakniki sinten ingkang saged nyerat tembung menika? Pasangan saya satu. Terus mboten kanca-kanca? Iki kan dipun sebat aksara rekan menika kados mekaten. Lah menika kangge pepiring kemawon menawi tata panyeratan aksara Jawa. Pocret kalian ngolelet. Pocret menika nggih kangge nyerat napa? Re. Yen ngolelet le. Iki pokok menika mboten pareng dipun ginakaken sesarengan kalian sangganan cakra. Berarti sampun wilayahipun cakra. Tuladhane tembung napa? Kretek. Tuladhane tembung napa? Aksara konsonan L, M kalian M. Menika kedah ginakaken pankon. Menika kaya ora pankon wonten pasangan ingkang cacahipun kalih utawa luwih saking setunggal. Boten balang. Seolah-olah jadi seperti apa? Amboten. Balang. Ambalang dan sanes-sanes. Panambang akhirnya. Terus sorak tan. Iki damel kelompok. Kan anggotanipun 6 siswa. Kula sampun dulu to. Kelompok setunggal, kelompok kalih, kelompok 3, pakaian kelompok ingkang kedah para siswa garap. Ingkang kaping setunggal menika nganalisis tembung ingkang ginakaken aksara rekan. Lajeng nomor kalih damel kalih ukara ingkang ginakaken aksara rekan. Ukara menika apa? Kalimat. Lajeng mangke presentasi kelompok wonten ngajengan kelas. Sanesipun LKPD menika, jatosipun LKPD ugi sampun Pak Fuad share wonten ing grup Telegram. Lah muga saged para siswa bikak kelompok setunggal. Kelompok kali kelompok 3. Anggone nggarap pakaryan menika ugi saged kanthi cara bikak maneka warna sumber. Saged saking internet utawi saking bahan ajar. Pikirannya rasanya. Ini kita. Unine oh ya. Dok. Terus aksara rekane dok, kalian kudu aksara rekan. Kedah nyambung. Supaya tapisan kedah nyambung kalian dok. Saged wayane boten kenging COVID-19. Nggih monggo sak menika dipun wiwiti presentasi kelompok. Nalika kancane presentasi kelompok sanese sing dereng presentasi kedah ngatosaken kancane nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panganan kula saking kelompok setunggal berarti presentasi asli institusi damel kalih ukara aksara Jawa. Menapa wonten koreksi saking kanca-kanca? Maju, Pak. Nggih, monggo. Bener nggih? Nggih, matur nuwun. Asmane sinten? Rendista. Nggih, mangke angsal biji plus. Nah, iki kudune piye? Cakra keret. Bagone cakra ku ora ono di bareng karo Sepengakan kita saking kelompok 3 badhe presentasi hasil diskusi ngenani aksara rekan. Saderengipun tepangaken kula Amanika Fanda sediga. Saipun jenenge aksara napa? Pengen sama. Sekarang semangat presentasi saking kelompok 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
badhe presentasikake hasil diskusi. Wonten koreksi saking kanca-kanca dipun semanggaken. Monggo kanca-kanca, wonten koreksi napa mboten? Wonten? Lajeng wonten malih? Kane harusnya double ya. Nah, kudune kone gunane double. J pasangan. Sekas manten presentasi dipun saking kelompok kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kangge kelompok 3 wau namung klentu setunggal. Para siswa sampun saged nyerat ukara ingkang ginakaken aksara rekan. LKPD dipun kempalaken mangke Pak Fuad siji saking garapan LKPD kalian anggenipun presentasi kala wau sedaya wonten bijinipun. Kelompok tunggal kangge evaluasi wonten pungkasaning pasinaon monggo para siswa sedaya bikak grup telegramipun wonten mriku sampun wonten link postes pun garap soalipun cacipun wonten sedasa anggone garap ora kena kanthi diskusi. Ingkang bijinipun taksih wonten sangandhapipun 7 dasa ing pasinaon minggu ngajeng mangke saged nderek remedi. Kalian ingkang sampun wonten sangingginipun 8 dasa mangke saged nderek program pengayaan. Dinten ingkang saged maringi dudutan saking pasinaon dinten menika. Pasinaon dinten menika kita saged ngertosi pilihan aksara rekan lan cara migunakne aksara rekan. Sanese sinten? Nggih, Redista monggo. Saged mengertosi tata penyeratan aksara rekan. Nggih. Saking presentasi menika kita saged nyusun ukara dados kalimat kang terus laras. Nggih, terus pasinaon dinten menika siswa saged ngantosi tata panyeratan aksara Jawa ingkang leres. Lajeng para siswa ugi saged nyusun kalimat utawa nyusun ukara kanthi leres. Dinten ingkang saged maringi refleksi saking pasinaon ingkang sampun kalampahan. Nggih, pasinaon langkung nyenengake kanthi diskusi kelompok. Langkung gambar mengertosi kesalahan ing penyeratan aksara Jawa kanthi cara presentasi lan dipunanalisis balik kelompok ini. Menawi kula dereng kathah mangertos mengenai aksara Jawa, Mbak. Oke, boten napa-napa. Saderengipun dipun pungkasi wonten pitakenan mboten? Mboten. Nggih. Pasinaon minggu ngajeng awake dhewe mengko bakal ngrembak ngenani caranipun damel paragraf ukara menika dipun rembakakaken utawa dikembangkan dados paragraf. Wau wonten siswa ingkang saged maringi refleksi saking hasil presentasi kelompok saya. Menika wonten hadiah saking Pak Fuad. Nggih, kangge mungkasi pasinaon dinten menika, monggo salah setunggal mimpin ndedonga rumiyin. Kangge mungkasi pasinaon dinten menika, sumangga kita ndedonga sesarengan. Ing papan palenggahan siyaga manaku puja kawiwitan. Nggih, komunikasi pasinaon dinten menika sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.